hangabdi Gusti kanthi sawuting ati lan budi. Panglimbang 5 menit dapetik saka Injil Matius bab 6 ayat 24 tekan ayat 34. Siro para muridku hangabdi mliki mring alahmu amri bejo slamet urip tembe mburi pisan-pisan aja mangro manembah marang simanon yen sira tetep mangro katan bisa setia mring kekaro mulo sira kudu milih salah siji pikunakno mamon donya mres swarga bisa ginayuh. Para sutresna PLM Kinasih, mamon mono darbi teges bondo donya jroning pangerten umum mbuh arupa duit mbuh arupa barang liya kayata raja brana mas picis uga arupa raja kaya umpama maneka kewan iwen mbuh kebu sapi banyak utawa iwak lumebu uga ing kono omah-pomahan pametu lan sapanunggalane kang tansah dikupiyakake nak kemanak tuwuh ngrembaka amrih tansaya sugih lan munjune sawijining pawongan. Ing jaman saiki bisa kagolongake mamon umpamane bondo investasi bank. Manungsa diarani ngabdi marang mamon rikala dheweke ngiketake diri masrahake diri sak penuhi kanggo luru lan ngupadi mamon. Kang ana ing pikire mung mamon, mamon lan mamon ing sak wayah-wayah. Sarta kepriye carane ngubengi ngerake bondo dunyane minangka modal usaha saengga ora saya susut lan rugi nanging tansaya mbrewu ngrembaka. Marga kawigatene amung ana mamon ora kok berkembliwer ing wong iki pepenginan kanggo ngabdi Allah. Dene rikala kepeksa ndonga lan ngibadah among ragani wae kang ana kono dene pikirane ana papan liya. Mula ora ana konsep Allah jroning wong kang ngabdi mamon. Wong Inggris duwe semboyan time is money. Wektu ateges duit. Mula ora bisa dilirwakake. Allah mono pribadi kang maha ing sakabehe panjenengane sang-sang kan paraning dumadi. Saka panjenengane kabeh kang gumelar ing alam sawegung iki ana lan tumuju marang panjenengane titah-titah kang pinundhut bali saka alam padang. Marang panjenengane manungsa kudune ngiketake diri masrahake pati lan uripe. Kanthi cara mengkono manungsa ngabdi Allah. Wong Amerika darpe sembuyan in God we trust. Para sutresna PLM Kinasih, rikala manungsa ngabdi mamon, dheweke ora bakal ketuk swarga, jalaran ora lumaku ing dalaning swarga, sarta ora nyelengi bandane ana kono. Kamangka, dewi Gusti Yesus wis ngendikake manungsa supaya padha nyimpen brana donyane ana swarga, kang ing kono ora bisa ginanggu ing renget lan tayeng. Nah, amrih bisa ngenyam kamulyaning swarga, awake dhewe kudu ngowahi orientasi golek lan migunakake mamon. Mamon ora kadadekake tujuaning urip nanging dadi sarana kanggo nggayuh swarga. Mamon bisa kita gunakake kanggo nyengkuyung lan manjurung mujudake karsa lan karya dalem Gusti, umpamane kanggo dono weweh, tetulung uga nyengkuyung tumindak-tumindak becik liyane. Saki ayo podo munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados ing mula buka samenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.